Nggih, dipun paringi gending sriwuning Godril ben ora nyangklak ya. Godril jaran dur nyangklak. Nggih, monggo Pak Anang. Wis ora apa. Nadyan namung lamung tanpa ukara yen usos ing nyemuk nganti sira Mas Waluyo ngarep. Kang Tarman mburi Mas Waluyo ngarep ngono. Heeh. Sampure no aman. ngarepnya Kena Mas Waluyo. Latone mong ngawula Es tuman ra kandhani. tanpa Iya yo. Ah, Boyo pati marang Raden Wirat Maya Pratewasma anandur janji nandur janji katon grita kang rinaku kadanging pribadi katenge pribadi Wirat Maya putra Nirna Rangga lawe Adipati Tuban Adipati Tuban Sruning putraning ati mangsa pati nalika ing buni kapupunge masyarakat deprang tanding lawan minat singgo tanding lawan minat jinggo terus nanding wirat Maya tek nampi dening rarasriuning ngono ngono ning aja ngono Bebasang makanan nira Prateng Wisma lalang Buh Nagara ae cuk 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 Marati bangsa wengku Yuk, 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 yuk.
aja ngono. Mas Aja ngono. Yo yo yo. Ya. Aja ngono. Ora lho Pakne. Aja ngono. Yo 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 yo. Yo yo yo. Ya ramane rango. Ya. Aja ngono. Aja ngono. Kembang kopi Casablanca. Yo yo. Kaya dek bengi kok. Ya Mas. Ayo. Yo. Yo.
wangi kopi Renteng turut gagang Jemplorot koyok seloko Gudung ijo ngawe-awe marah ati Podo ayam tentrem nyawang kopi atine ayam Kopi gede tandurane wis metu woe setahun sepisan podo kopi wis biasane woe ngabang-abang renteng-renteng dumpulane kopi pipo ning lemah bisa luwak iku arane Gubuk asmara ayo Pak Budi kaya dia begini yo Den kait nasibnya rangan sambrono nyenewak aku kelingan gubuk kain singan tak ngeler yo nenjaknya kepek tuh yo warna tanduk isih sayang tondo isih prama gubuk gubuk asmara nate tanggungan yo